aneh. Nek pocong zaman rian ini kan nggih, kembangnya piknik. Bapak pocong pasar melati di Dun Tegung kan piknik kan iki nggih. Diangkit kali Mas Eko nggih. Urepe ku katyo jalma kang lumaku tan kandhat waspada terus manembam ring ilahi akhir tembe mangge raharjo sampurno yen lumaku katan kanthi terapesanmu mamang acroning nala kang wenten mung raos ajri solabowo tanpa koleh lanatu moto was lumrae manung sosi nandeng lu nolokotima
sis tunggal foto. Iya. Pernah cuman kan? Iya. Ada yang paling ada.